Cepet iki. Ayo salahke wae nek aku sing nembang disalahke. Rasah dikekke. Lho, piye to? Wong ora iso diseleke, engko dicekeli terus merucut. Piye ta? Kertase iki lho. Lah iki malah nek sing Lisa maju langsung nyasa. Ayo maju langsung nyayuk nek aku langsung delehke. Tegese kowe iki wis dianggep keluarga dhewe. Aku wis duwe keluarga karo Pak Seno kuwi. Nek ora keluarga ora dingono. Bener, sing ana iki lho sing Wis nguturi. saking tresnane ro kowe. Ora usah dinehke. Terus berarti Lisa ora dianggap keluarga. Ya keluarga. Kayak keterangane. Keterangane ning aku. Lah piye? Kowe kuwi kudune wis matur nuwun. Ngoten. Heeh. Dinehi rezeki saka Gusti. Lewat malaikat lumantar Maseno mlebu ning kowe. Kok tekan malaikat. Lho kabeh iki nganggo utusan ora mangkat dhewe-dhewe. Iya, sing tak perkarake. Ora usah diperkarake iki agak ungsum penjahat iki. Sing jenenge dalang cerdas, dalang jeli. Nek cerdase ora. Ya cerdas kok. Pelite iya. Lho nek pelit kuwi nang watak. Wah. Kuwi ning watak. Ora lho. Mula watak karo watuk iki beda. Mingkemo. Tambalan jatah gawe isin lah ake golek salin iki wanci kok ditotol pintir tabalan jatah gawe isin lah ake golek salin iki mati kok ditotol pitik matur suwun ya nak. Iya, iki wis dibuka karo ibu-ibu Waranggana. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Sing ana lagune wae no. Iya, ya diaturake ya. Wo, iki ana bintang tamune. Heeh. Tak kira nek panitia. Iya. Bintang tamu kok nyekukruk kaya ora. Iya, sapa? Mas ana. Iya. Ayo diaturi jumeneng. Monggo Mas ana jumeneng, monggo. Monggo Mas ana. Aturi jumeneng. Wonten kanggo. Si ana nganti kiri. Mas ana saking kiri. Iki pelawak Ngayogyakarta. Nggih. Sugeng dalu Mbak Cange. Sugeng dalu Mas Yana. Kok suaramu kok kaya saya gedhi to? Lho, kaya ora ndek tenaga lho, sih. Mundak umur mundak gede, Mas. Oh, iya. Mundak wektu mundak gede, mundak bengi mundak gede. Ora ana nek munggak geni kok munggak gedhe iki. Gedhele turu lho, Mas. Nggih. Nggih. Selamat ngaturaken kagem para warga Dukuh Gejayan mriki. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah sehat sedaya. Nggih.
kanthi merti desa menika mugi-mugi tansah manggih raharja lancar rezekinipun sehat nggih bapak-bapak ibu nggih pun dibangunke bale sembrama budaya nggih ya apike kaya ngene nggih mugi-mugi monggo pun manfaatken sak sae-saenipun nggih kangge menapa menika mantenan kusipun manten nggih manten saged olahraga saged nggih ingkang baku wayangan nggih nggih baku wayang sing tok tawake kok aku iki piye lah engke nek kula terus katut ora sing tok tawak nek kowe iki nawake awakmu dhewe nek upama sing tok tawake aku ya wayangan oke nek panitia do muni jelas besok wayangan nek yo nek ra ngundang bintang tamu kowe ngopo kowe mung merongos nang omah mugi-mugi wonten bintang tamunipun lan boten sah wayangan bantu nggih Mas atos malah engko tambahan sewu Mas malah mateni aku mboten sesarengan Mas ya matur suwun nggih Mas sehono menika kala wau lali wonten adegan limbukan ugi teko meneh layange no ya panyuwunan lagu saking paguyuban sholawat Nabi Al Barokah Gejayan nyuwun lagu Caping Gunung ning cakepane ditulis dhewe Ki Marto Sentono Ruming Tias ya diaturake sing kepareng nyekar iki disuwun Mbak Ayu nggih ana cakepane yo nano neno ya menika kadang-kadang duka kepala dusun ugi rawuh sedaya nggih lan pun rawuhi wakil bupati saking Wonosobo ugi rawuh oh iya lali matur sembah nuwun tepi-tepi sampun kepareng rawuh iya wah adoh-adoh monggo Mbak Ayu iki Mas Mbak Ayu tano caosno Mbak Ayu iya iki sing kepareng nyekar heeh nek dikek-kek jiwan ra oleh aja oh iya ampun diwale ya dibawani ya wis cakepane kuwi didongke karo sindan-sindan sing kukur dangdutan yo kuwi ana pirang-pirang to oke nggih monggo nyuwun Sekar Liwong ingkang nyekar Mbak Tatin diselingi joget India saking kula Bambang. Ayo wis tenar. Lho iki ra percaya Tin. Joget India kok 50 ya. Nggih. Ora ngono kuwi mah. Agek kencrunganmu 75 ya kok. Mulane kuwi. Aje. Ya, mangga Mbak Ayu. Mbak Ayu. Ayo ngancani Mas Seono mesake kaya Mas Seono tinggal-tinggal nang kono. Nek kaya patung kejejer. Kene no. Rawani mau piye dhewe? Rawani mau piye? Rawani aku klino nganggo kanca. Kene no, kene. Aduh. Kenapa? Iya, iki dhuwur kok ya. Oh, ya esuk dicendekke. Kok nek wis bubar ra cendek no. Ya. Bisa maca ta? Hah? Bisa maca? Ya iso. Ha ya diwaca. Ditembangke kok diwaca iki piye? Diwaca ro ditembangke. Wah, wis kendel banget nyentulani wae. Saben muslim kudu terus kuwi cak girangane kuwi iya kuwi jejer sing huruf cilik-cilik kuwi lho nek capek guru ora timbang turu sore ya kuwi ya wajibe saben wong Wajibane yen sembahyang kudu karo ati
dendang tung. Kok kaya nyenyet banget tuh lho. Iya. Dengaren aku ora kaget aku. Wis siap kok aku. Ayo wis siap. Wis ora kaget. Wis mari. Ana Nipe dae kanthi bengi iki nggawa keris ampuh kerise. Dadi ora kagetan. Heeh. Kendit Dagangan. Aku ya ora percaya nek kuwi nggo namu. Ha iki ning nggen kula, Mas. Ning tak dol to. Nek payu. Mboten ya pangan dhewe. Ya. Enak tenan iki. Yuk. Awak resik, papan resik, sandangane uga resik. Secet. Galu-galan tenan. Secet. Ora aku galu-galan anggepmu kae iki ngalem apa piye? Kae iki rada edan nek. Mula galu-galan wong ya edan. Wis padha so aku ya kentir. Iya. Lalambaran niat among derek dawuh. Cakepane apa aku ya? Gusti Allah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi. Hah? Pripun ta Pak? Lah niki lho Pak. Iya. Kok mantap. Ngawet. Lah ngene iki. Nah, sing cedhak. Oh. Nah. Ayo bener nek mau maca mah. Wis bener. Lha pripun ta maido? Ya bener kok. Ajeng maido pripun? Nana. Ya. Ajeng maido ya ora Ora wani maido aku. Iya. Kowe maca kok. Kanjeng Nabi ya Muhammad Neno panutane para muslim. Mangga dilagokke Mbak. Sae menika apik anu ukarane ya. Sadurunge salat wudu nyuci nyuci tangan
iya lanjut akhir suci langka ora krana marga Ya, iki ana sawerane ning isine 200. Oh nggih, matur nuwun. Ampanono. Ya. Disyukuri alhamdulillah. Sampun nggih, Pakde. Iya. Ya kowe rasa meri sih. Oh, mboten menika sampun rezekinipun piyambak-piyambak. Oh iya. Nek arep njaluk ya njaluk jeruk kuwi wae sing adil. Wah, jeruke akeh tenan e. Pira cacahe? Ayo. Ora iso ngitung. Meh padha kabeh. Apa nih? Iki jeruke ini lho, Mas. Heeh. Nek ya ora to nek padha. Iya meh. Meh iki belum tentu sama, Mas. Oh, meh melining-melining. Melining. Wis mateng, Mas. Nah, iya. Iya. Iki mau Mbak Ayu ngaturake Caping Gunung sing cakepane diganti saka grup Solawat Dusun Gejayan. Ya. Apik le gawe ukara ya mak. Wah, wis. Pokoke seniane ya maju, guyub rukun, manunggal, nyatane ya sing padha rawuh bengi iki ya luar biasa. Luar biasa. Ya akeh ya mak iya. Iki ana pamundutan neh ya saka Bapak Warna Sri Utama. Wo Pak Warna Bagong.
Heeh. Nyuwun lagu Dadi Ati ingkang nyekar Mbak Elisa. Oh iya, diaturake. Ya Mbak Elisa. Ya. Ki urung tak buka, urung tak apa-apa mangke mawon nggih. Alon. Nggih. Wis. Tepuk tangan untuk Mbak Elisa. Matur sampeyan mbon. Kula pun ket wau kok ten mriki ket. Nggih, walaupun salamu akeh banget saking kesehatan barang. Kok kesehatan barang? Angge jenengan kan priksa pumpung gratis ngoten. Oh nggih, priksake napa? Kula mboten ngerti. Oh dipriksa ku mesti ora ngerti penyakite kok. Ah gitu. Iki eneng pamundutan saka warga iki. Nggih. Apa Mbak Elisa linembang Dadi Ati duet karo Pak Dukuh Gedayan. Pak Nur. Pak Nuryanto. Monggo Pak Nur. Aturan tindak ya. Aturan tindak iki wajib mendapat apresiasi lho. Ya. Iso ngumpulke warga sak Pedukuhan do urunan gawe gedung kaya ngene ya. Iso niki ngatasi ten kutha nggih Pak Seno tapi kathah penontonipun kathah wayangan. Rasa ayek saeka praya wis ora dadi wis pokoke. Kawit siang wau nggih gayeng dalange. Pripun nggih wau pun? Nggih Pak Geter. Mas Geter. Terus genduren. Genduren nggih MC-ne lucu le muni. Anu Pak Geter sing saged ngeteraken swasana. Lan Pak Seno ingkang nyenokaken penggalih. Aturun lindu kok. Lah lucu ya MC-ne gayeng tenan. Nggih Pak Dukuh pun. Monggo Pak Dukuh Nur, Pak Nur. Endi Pak Nur? Pak Nur. Niki sing nyuwun wargane lho Pak Dukuh. Monggo Pak Dukuh. Monggo. Ampun ajrih kalih kula. Wis saking tentreme gek sare malah. Oh, saking seneng-senenge. Oh, wonten kok. Monggo Pak Dukuh. Tuduk. Elisa. Dalu Pak Dukuh. Kula nika sajeg nyumlek mboten nate nembang. Pramila kula nyuwun gungan dhateng panjenengan ingkang nyekar, kula pengin ngerti jogete Mbak Ganes. Jogete kudu sing apik kaya jaman neng Mbak Ganes enten mboten Mbak Ganes? Mboten wonten. Nek mboten wonten kula pengin Mbak Tatin ingkang joget. Pengen Mbak Tatin ingkang joget. Menika sae. Ayo Tin. Pun kula caosi sak yuta wong loro nggo joget karo nembang. Karo ra we. Sing kudu sak api-apike. Matur nuwun Pak Dalang kula mboten saged nyekar estu. Nggih, mboten napa-napa Pak. Wonten napa-napa. Wonten sampean gelem cucul niku lho wis pun sae. Matur nuwun. Lho, ajeng ndak pundi? Aja dikeke aku sa. Pak Tatin. Aku ora bali tenan lho iki, Mbok. Pak Tatin. Heeh. Nggih. Ayo. Iki aku koordinamik e. Nyombang joget to. Joget Pak, wah nek iki geterke tenan ya iki. Ha iya. Dan menggetarkan panggung ini lho. Kuwi amplop kuwi dienggo wong loro. Karo Elisa. Elisa siji. Ya, Tatin ki mbiyen kondang penari angguk kok. Nggih. Nang pinggir progo. Ayo. Ayo jumeneng kok wis amplope ditampani kok iso mbogogok wae. Ha sing nggo bawa to. Bayang bawa ki ngadekse kok ya. Adek iki digoleki geterke kok ya. Suasanane jan hebat iki. Apa meneh setengah yuta? Seprapat yuta. Semangat. Heeh. Ini. Ya. Kok plerak-plerok to Tin? Mbok ora. Lah ngopo lho? Sing gedhet kowe kok sing mlerok kowe. Iki piye pembagiane mbakku melu kowe lho aku. Ora sing nembang kowe sak. Oh sing nembang kula sing joget. Kowe nembang entuk 500.000, Tatin joget entuk 500.000. Seono ngrokoti mic. Oke.
Wis ra apa sapa ngerti kono transfer 200 juta. Waduh. Sing transfer sapa? Mbok menawa, Mas. Aku ya malah bingung le ngitung. Ya. Paduka mosok kula kon joget lah, aku terkenal ra iso joget ya. Wis kok Apa jare kowe iki mbiyen mantan penari anggo? Penari ning ra tau pentas sih. Oh, Din, ya. kowe kok ora joget obah-obah. Obah sithik kowe wis do seneng kok. Ya Aku wis ora perlu. Wale digoleki ku obahmu kok. Ya sithik ya. Sithik kowe aku ku wis trima kok. Arak kowe wong iki ngojogeti penonton kok jogeti kowe. Lah khususnya ya Pak Duko. Kowe iki engko pasangane pojok dhewe kae lho. Tenang. Wong siji 600.000. Ya karo Delpit. Iya, dibawani. Bawani. Bawane niki berduaan apa kula? Ya Ya wis. lah piye to kowe iki? Tetep Tatin kula. iki ping joget. Joget to, spesialis joget. Heeh. Penak ya. Penak piye aku ra iso. Ayo joget mung ngene-ngene to rampung 500.000. Anek ku iso ngono lah wis ra iso. Anek Ora kok maksudnya yo ngene. Kene kok ngerti lagianku nek ra iso ngono. ora iso aku apal kok. Emange tau weruh. Kowe kok kan jero iki wis. Gimana repot Lah ya wis dijeruk kei jeruk meneh ya. Ya. Nggih, kula dandang gula Malangan mon nggih, Pak. Ya, ora apa-apa. Oh, napa niku asmara ndono? Manut kowe. Ayam cemang. Nek dapuane joget ki ya nganu ngempaske karo saire sing ditembangke. raketan obah sithik dipaske. Ning kon berita kae ki ana lho sing ning kotak cilik kowe ya mempraktekkan iki bahasa tubuhe ngono lho, Mbak. Kaya penari balet ditangkap ning toko cat ngono lho. Paduka nglalen joget pas lagu mawon nggih. Oh nggih kok. Iya. Iya. Ora ana penali balet kok ditanggap ning toko cat. Lah carane Lisa ngene iki kok. Ya sa. Nggih, Pak. Ora bah to sa. Ya aku ra opah lah aku meteng anteng Pisan-pisan ki ya Mas kok Kakak. Nggih. Kakak Sehono. Ya iso. Kang mubalnya putih simbok ngenten mendeka Obah ototin sithik-sithik. Mengko tak obah. Burung wayahe. Nah, plorak-plorok. Cacah ditinggal mbokne. Putih kembange mendeka Medhit ya Din suarane. teko temen gawe cuaning ati boyong rawuh bidangan singa
miruto tampar alit kinaryo janjangan sapi timbang ana brangta kula ya penyanyi Elisa dengan penari latar Tatin yang sering nari di latarnya orang-orang. Pada yang ngamen, pengemis. Tatin bawal. Apa bawal? Tunggale patin. Padake iwak. Lho ya ana iwake, Mas. Tatin kok patin. Lah ya tatin ki sok mancing nang Blumbang itu patin itu, Tin. Lerokane janar kecer. Sing arep kecer apane? Mripate. Wah, kepen tok mripate Tatin lobokno ya. Ana sesak ya mendonong, Mas. No. Mripate nek mlirik apik kok dunake lobok. Netra kocak lindri-lindri. Ngundarandir. Ndar-ngandir. Bawono. Iki kok mado jorok-jorokan to? ben ketok kan kudu jempar latarene kita atur Lisa le nyanyi mojok rono nggih makane Tati nang kene joget Terus iki kan ngapa? ten riki nggih kirang boten Pak ora kok malah tekan nggon penonton to Kowe aja nang penonton aku ajajar kowe manjajari penonton ya ya wis sing iki dereke kaya apa kanggo mik menyatane kangen sing tenang malah bangun terus
sembah. Le cetha kok le hormat. Oke. Oh, mau. matur. Wah, matur tambah. Apa demok-demok? Matur nuwun to ya. Ora, kowe iki omong didemak wong kok memeng ki ngapa? Hah? Lanang e. Lah piye nek lanang apa? Piye karepe piye? Munggah. Iki mung mergo serik Elisa diwenehi, Tati diwenehi kowe ora to? Mboten man lahir batin mboten. Meri niku mboten oleh. Ning nek pengen oleh. Oh. Pengen oleh. Mas. Kae arep paringi apa Nek kae? pengen au Ajang jape. paringi napa, Pak? Walah iku apa meneh. Kiseno. Oh, kiseno kek diaturke kiseno, RBK. RBK niku napa? Ratu Boko. Oh, Ratu Oh, Ratu Boko. Oh, Eh, nggih. lah wis dikai tas iki ya. Ana rokoke cetha Pak Seno iki. Heeh. Oh. Matur sembah nuwun. Nah, wis Wis isine ana sabun, sikat terus apa wae. Oh, iki memang cangkeme wong meri. Oh, pengen. Ya engko kowe tak kei rasa semelang. Mboten semelang Mas. Nggih. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Nggih. Wah, suwun nggih, Pak. Nggih, saking Ratu Boko. Ratu Boko. Topine anyar e. Elok. Persembahan. Aku gelem kok topi kuwi manape lho sih, mumpung putih kari ngucir. Heeh, wae kok dikucir barang. Wis. Kok mulai kreseke goleme. Kur kari kresek kuwi kok ya go mulai. Kabar-kabare. Ayo ndak ngregeti bener. Aku mung gawe ngregeti kok. Artine lho kuwi. Arte mboko kok. Iya, ora apa-apa. Ning nyenengke kae pokoke kabeh Bebungah Gus. kok ya. Matur nuwun sanget. Wah, ado-ado ya rawuh. Nggih. Matur suwun. Ya, sekalian lah iki mau nek cara aku ora payu kok 50 wae jogetan kaya Wah lah Mas, nek kula mun Sing penting Pak Dukuhe wis mantuk-mantuk. lah mantuk ki gelo je karo ngantuk. Lah nek mantuk ora gelo apa? Gelo to ngantuk. Oh aku yang ngomong Pak Dukuh ngapunten nggih. ra Aku apa-apa. selawe wae mburuhke kok. Lah piye lho aku ora iso joget aku wis gelem ngobah iki lumayan Joget lho. ekor kuil. Kuil. Terus piye? Ungkak-ungkek. Ayo to, ungkake ra apa, ungkakmu kowe. Aja Pak, se ono iki lho, biyen lulusan tari iki. Tari. Delok lah piye? Delok. Cari sih, tanya. 200. Oh lho. Ya njaluk iki kok njaluk aku. Engko tak kei sih aja Beres. Ya. Joget apa? Nah, kendangane sing Jawa wae. Jawa-Jawa Mas. Tutup bondo. Aku pasir watuk Mas Jawa wae. Oh iya. Ya. Tutup bondo. Tembangi saya samen. Tutup banda tuturupa mengatine dadi tetaline kuya bruka katya papindone mimilan mintuna. Wis apa. Ngono kuwi. Ngono kuwi. Kok ming Semagoh jenengane. Iki lulusan apa? an joget kok ming manggon teneh muntuk. Ah, gitu. Iki lulusan apa? Seni tari. Kaya pantes to nek joget. Aku Lah, titele apa? aku SSN, SSN ki apa? sarjana seni. Seni ki apa wae? Ayo. Jenengan aku ora mlebu tari. Seni kok kur nang mburi wae. Kaya kowe. Kula badhe seni, Pak. Ya, wong kuwi ming si ana ki ming Oh. SMK kowe sarjana seni kok seni ora iso joget. Aku SMK wis mulang e. Mulang apa? Ayo Mulang saru. seni. Seni nang mburi mau. Heeh. Malah ora. Iya. Ya ora apa-apa. di anu sik, di apa jenenge? Disambung sik. Ana sing nyuwun, Pak. Ana iki. Kula mandap, Pak. Hoi, kowe Kula sampun iki nggih. Arisa wis. Alisa wis. Lah aku Kowe nembang kok sak kowe mau. Iki lho, podang kuning saking pelanggan sate Pak Yo, Kerangkungan Jalan Anggajaya. Nomor 2, nomor 13B, sate Pak Yo. Ayo. Apik iki. ayo salehke wae nek aku sing nembang disalehke. Pasah dikekke. Lho, kok gitu. Wong ora Ayo iso diseleke, engko dicekeli terus merucut. Piye ta? Kertase iki lho.
Lah iki malah nek sing Nanti Lisa kabur maju ayo langsung repot. nyasa. Ayo maju langsung nyayuk nek aku langsung delehke. Tegese kowe iki wis dianggep keluarga dhewe. Aku wis duwe keluarga. Karo Pak Seno kuwi. Nek ora keluarga ora ngono. Bener, sing ana iki lho sing Wis ngusuri. saking tresnane ro kowe. Ora usah dinehke. Terus berarti Lisa ora dianggap keluarga. Ya keluarga. Kayak keterangane. Keterangane ning aku. Lah piye? Kowe kuwi kudune wis matur nuwun. Ha to? Heeh. Dinehi rezeki saka Gusti. Lumantar. Lewat malaikat lumantar Maseno mlebu ning kowe. Kok tekan malaikat. Lho kabeh iki nganggo utusan ora mangkat dhewe-dhewe. Iya, sing tak perkarake. Ora usah diperkarake iki agak ungsum penjahat iki. Iki lho, Iya. ayo maju, nyayuk 300. Ya, kok nek wis Lisa nyambut maju, gawe. giliran aku kok podang kuning. Lah, Delehke. iki sing jenenge dalang cerdas, dalang jeli. Nek cerdase ora. Ya cerdas kok. Pelite yo. Lho nek pelit kuwi nang watak. Wah. Kuwi ning watak. Ora lho, Mula watak karo watuk iki beda. mingkemo. Kuwi dasare nek karo aku pelit, nek karo liyane ora. Mbah apa? Warga. Mergane aku nanti, mbah mergane arep mbiyen tau seneng aku ning aku wegah. Muni piye kuwi sih? Anu jare mbiyen tau seneng aku ning dheweke wegah. Sapa sing muni ngono? Si Tatin. Wah, wong kok gegeden rumah. Nah iki ora gegeden Kowe rumangsa. iki ora mung gegeden rumangsa, gegeden kebaya, gegeden kathok kowe iki. Lah iya. Lah ya apa? Ngerti piye? Gegeden awak. Ning kurang cagak. Lah terus cagak endi? Aku Ah. tegese cagake ngurip ngono lho. Lah ya jenengan dadi cagak aku mung mleyot. Mleyot. Ayo carane. Lah piye? Oh cagake cilike semono. Tegese iki aku ora wis tau omong kowe nek wis weruh ki aja tok omong-omong. Blekere jenengan ki rak ya cilik aku gedene semene lho nek meng nyagaki aku rak ya mleyot. Ngerti to nek jendhekku cilik. Andekno kok arep dadi cagakku. Ayo ora kita disangga sithik. Nya. Dinake Mas. Mbak ono kuwi ket mau rasa dadak padu. Lho wis Aku ora padu wong sing ngomongan padu ku arek seono kok. iki bar mangan pir ganyi. Apa? Mergane. Dinehke muni-muni ora dinehke muni-muni. Bar mangan pil apa? Ganyi. Bentuke kaya ngapa kuwi pilih? Cilik. Cilik meneh. Cilik ning ora mboseni. Ha iya. Mambu ra? Mambu ra? Ora wis tanget kok. Kene obat kok diingeti piye? Aja kaya ngono. Neng seni iki sing penting rasa. Jenengan mau nek dinehi? Lho, nek dinehi kudu gelem. Lah kene tak nehi gelem ra? Wis. Apa-apa nganggo dipikir. Aja waton nampa. Lah mergane. Aku tenan apa ora tinjane. Lah ya. Jenengan piye kira-kira? Lali bojoku nang omah. Maaf lho, Bu. Apa ndelok? Delok. Ndelok apa duwe apa piye? Duwe streaming lho anggere karo si gendut kae mesti ngono kae. Angger karo apa? Gendute. Kok iso-isone mi gendut, aku ora gendut lho. Mboten. Lho iki rezeki iki rasangkan parah. Lah iki, Mas. Dari lesehan Pak Din, salam buat PWKS. Yo. Resto Indo sama pelanggan lesehan Pak Din bisa pesan online GrabFood dan GoFood. Terima kasih Pak Seno. Menika arto 90.000 kagem Pak Seono. Wah iya. Kuwi disyukuri ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah ora apa-apa. Nadyan to kurang 10.000 ya ditampa. Mas, kok jenengan tegel nyawak 10 to? Aku ora nyawak lho tulisane. 90 to. Gaglakan 10.000 nggo ngopo? Lah nggih, kula barang nu trimo dipotong. Tin. Iki dienggo nyingket kamar iso iki. Lah nyingket nganggo apa nek sampe? 95.000-an kabeh plek.
Ya tetep bolong ya. Apa-apa. Ora geleleng. Tukoke beras di bubur rak ya dadi oke. 90 iki iso dadi 9 yuta, Mas. Carane? Carane didongani, Mas. Oh, iso apa? Lho. Iso. Donga 90 dadi 9 juta. 9 Lah mbok ora sandagel. pripun? Wis njaluk ditaku pira? 100 engko tok dongani kok didombong loro. Dadi ora oleh 9 yuta. Lah mergane? Mergo ora entuk 90. Lek dagel niku ora nggo lantaran 90 niku. Pripun nonton sing 7,5? Mboten. Ben dadi? Ben dadi? Ha 7,5 juta. Mau dagelan kok ya 90 tampane. Lho, kuwi rejeki. Wes kene nggo aku wae tak gawake. Oke nih, gonmu yo tak gawane. Ora lho nek wong lanang ki wajib. Coba kabut ndi ro nggonku. Ya genah abot nggon aku. Aku wis 200 kok. Ning akeh nggonamu. Mulai lah apa iki? Genah abot ngene tati. Tak lumpuhke sesuk nek dienggo pas bodho iki lho, Mas. Maksudnya piye? Juga nggo sedekah. Duwite iki lho. Kowe iki nek karo aku curiga sithik kok. Oleh apa Aku muni genah abot nggonamu kok. Maksudnya piye? Karo mendorong matane. Lah ta, ora aku ta. Kuwi dianggep sedulur kowe iki. Sapa sing nganggep sedulur? Paseno. Prek. Oke. Saya yang tidak suka seperti itu. Kenapa? Jangan gitu. Iya, kenapa? Wong kok anduwene ya korpret kuwi mau kok. Ya wong kae kira lahir batin ya. Lahir ning batine iki, Mbok. Lah ya mulane lahire ngono kuwi. Ayo ning lahirke kowe kok ngono kok. Ya diwiwiti. Yo. Kodang kuning. Kodang kuning sora. Ra iso. Ra iso perdite. Iso apa? Iso. Iso. Tak oper ya? Heeh. Tenan? Tenan ngono. Ndi? Ya mau. Pira? Ya. Pira? 200. Wah, terima sing 90 ah. Lah ngopo? Lah piye? Ora. Oke iki lho. Kuwi jenenge ngelongi rezekimu. Ya aku ikhlas. Ikhlas. Ikhlas kok mendonong. Ya. Kan sekarang matane lobok kok iku. Heeh. Potong kok lobok iki piye? Bocah. Pasline entek. Ya. Nggih. Aku apa ki ya? Najan no ya. Kok najan. Wujude mung peksi 50. Waduh matur suwun, Pak. Ya sapa iki kancaku? Aduh. Lumayan. Apa wi jaluke apa? Ini jaluke kur es kopior. Apa nyuwun apa? Nawalane. Lumayan, Mas. 200. 200 kok 150 kok kaya ngeraket. Oh 150. Wah. Lah nggih mboten, Mas. Ah, iya. Delongkas jumlahe 9 yuta. Yo. Nadian ya. Aku bingung. Napa den 200 kok bingung? Saben dina mikir manut. Ya. Ngapa? Anu, Lah ngapa ta? ora apa. Meni manuk kok guyang-guyu iki ngapa? Duwe apa piye? Kan aku orang yang tersumeh di dunia. Heeh. Aku ki nang ndi guyu kok. Ora ana omonge guyu kok aku. Edan apa? Kenter. Mikir manuk podang agawe gregeting ati Greget ke.
ora mendo sun pikat lute bendo mangga ya esok awan ning omah wis ora krasan uyuran aku lagi sing hati lagi
sing sentimen karo kowe ora aku. Ngerti aku. Sing ngendang. Iya, wis cen arep gelut mah aku. Hah? Arep gelut. Kowe? Mbak aku melu. Tapi wong gelut kok melu. Ayo sapa ngerti denku nggawa bola? Aku ora dadi balamu. Iya. Balane sapa? Balane denku. Iya. Tak bola. Matur suwun. Sampun menika. Sampun. Nggih. Turut-turut liyane isih akeh. Nggih, menika. Iki uga anu no, apa? Ana sing nyuwun tulung agungan, nyuwun lagu Jaga-jaga. Oh, Jaga. Slendro Sanga, lagune sapa? Iki wis didumke notasine. Oh iya. Karo dilatih ya, Mak. Iya. Sing kepareng nyekar Mbak Ayu. Wo. Mbak Ayu neh. Weh. Jaga-jaga iki Pak Suyanto pandemen wayang saka Gandok Pandean. Oh iya. Ya diaturake Mak. Iya. Jaga-jaga ciptaan Mas Anang Cungkring. Oh iya. Nggih. Mangga jalan-alon ya. Iya, nek ijen rawani jaga ya ngejak kanca. Mangga. Sinten? Oh iki Pak Suyanto apa? Nggih, wonten. Suyanto malah lengganen kene ya men dituntun karo Pak Nggih, Suyanto. monggo Pak. Jumeneng mawon. Jumeneng mawon, Pak. Wong ngagem putri. Oh nggih. Oh nggih. Wis tak turuti. Kakung putri. Ajeng sinten, Pak? Putri kakung. Monggo, derek. Lho, derek. Njaba ana ora ta? Mbak Ayu. Mbak Ayu. Oh, Mbak Ayu kok ya. Mbak Ayu. Nggih. Oh, ganti. Pak Suyanto apa janggute kendho ya nek kok disangga. Boten Masker kok ya. masker. Janggut kok gendho. Aku nek dicoplok nek tiba. Iya. Mangga. Sing ijen apa? Wah, engko isih Sunan Kalijaga barang ya, Pak. Monggo, Pak. Nggih pun tuntun, Pak, pun tuntun. Saking mboten menika prayoginipun rak anu putri kakung. Nggih. Putri rong lare, kakung rong lare. Oh, ya. Yo, Mbak Ayu. Ingkang Pripun? di kur mawon ning Kur lah, kur Nggih, mawon. kur mawon. Kakunge kula insyaallah. Nggih, monggo. Monggo Mas, saking Saron. Ya. Nani nentang. Banyumasan. Lali. Ya, monggo.
ngerti wiwit biyen rayo ngene tresnaku mung kanggo kowe senajan kowe kurang ayu rupane. Matur nuwun Bu Sange. Matur nuwun. Sinaosa radi kirang gumyak, mugi-mugi kantos wekdal mangke saged sae malih. Lah ence wong ya nyatane le panjenengane paring nut ya lagi wau dadine ya ora iso diapalke. Matur nuwun, kula nyuwun pangapunten. Matur sembah nuwun Pak Suyanto. Suyanto. Ya iki diteruske. Mugi-mugi mangke wonten Sunan Kalijaga menawi pas tengah ratri. Nggih. Nggih, Sae mangke gampil Pak. Monggo. Menika wonten pamundutan kagem Mbak Anting, tingnya. Oh, Banteng. Ah. Oh, ya. Apa panundutane Mbak Anting ki anu kondang saka apa jenenge iki laladan Jawa Timur. Banyuwangi. Ngapa kok guyu? Usah wae. Ya wis ben kok ya. Ning wis ane dhewe-dhewe. Seneng Pak. Sampeyan mau ya usek kok. Oh, aku sok usek kok. Ya. Cuma apa pamundutan nek Pamundutane apa? Ulan andung-andung to, Pak. Heeh. Ya diaturke. Bawa napa? Bawa napa mboten? Bawa anu men suarane ketok le apik. Iya. Sing napa, Pak? Sakarmu sing cendak wae, rasah dawa-dawa. Ya. Ya. Sing ono atese urip bareng mati bareng Suarane pancen apik. Iki jan. Dhuwur. Semayane buru-buru omongane karyo Wis. dereng Lho. Aku ora ngerti bawa Banyuwangi kok ya. kari riko luput rengjan Wis. sampun. Oh ya, ya. Kok mandeke tekan dhuwur ya? Ya ora apa-apa. Ora ndronjong dhewe. Ya. Mangga, kula ngandung-andung. Ya, diaturke, ya.
Yuk. Wah, lagi nemeng sak nyuk ngono ya. Iya, masa ya. Ning gedhe. Ngapa? Piye? Ya sithik. Ya ora apa-apa karang kula ngandung-ngandungi lagune sithik kok. Iya ya. Ning Nek arep nganti kesel ya nyetel tip nang omah. Di bulan baleni. Iya. Ya ora apa-apa, Mak. Ya, ki sing pungkasan no. Ya. Engko ndak wektune selak ngoyak nyuwun sekar lewung ingkang nyekar Mbak Tatin. Oh iya. Diselingi joget India. Iya. Saking kula Pak Bambang. Ayo Tin. Pamundutan ki njur. Kowe kok njur limbuang kulit jeruk kok kaya ora semangat mbok dipangan. Ayo le diguwaki kok daginge kok. Iya. Ayo. Ya. Wah, janjake kondang jogete tenan. Ayo saiki lagi dadi kembang lambe. Kembang lambe. Biar maam biar mam. Lah piye mangan sik apa piye penonton kon ngenteni. Mamse gak wijik gak bubuk. Bubuk ora sapa? Dhewe kok. Ya karo Mbak Prastiwi main Wah. Ya. Ya. Beberapa hari. Ayo yuk menghilangkan stres. Kok Menghilangkan rasa gemeter. Kok rasa gemeter? Kuwi mau esuk mobile sinden ditabrak ning jalan tol kono. Wah, ya wis. Iya to. Saka mburi sing nabrak nganti guling-guling nyemplung sawah. Kok mobile sinden kok ming ngepot-ngepot tok kene ora saka dayane Prastiwi. Iya. Ngono ya. Angel, Pak. Kok Prastiwi kok iso ngobeke mobil. Ayo yuk. Ayo. Ya, manggung langgis. Do jerit-jerit nang jero mobil. Lah. Lho, mau ketoke kaya gedhe. Ya sok gede sok cilik. Lho, ora ngono lho. Rajek. Jan iki jan wis nyenengke kok. Kowe ngopo ki ya usil wae. Kenake ndak mlotrok. Ah, moto lemu ngeret medun ora moto. Mlotrok ketok kowe seneng. Heh? Kowe seneng. Ya ora pati ya. Oh, Pak Dukung Gejayan. Niki nggih sinten, Pak? Kula nggih matur nuwun nggih, Pak. Wah. Ampun kados dalange nek kali kula cetil ya. Lah. Iki kerubut loro iki. Padha iki senasib kok. Sapa?
Berat sekali kula. Oh, nah aku nek karo Prastiwi iki lomo. Ya kene nek lomo. Nggih. Kene. Oh iya, iki ana Pak Suwon. Oh, telat menika Pak Jeno nyuwun tembang Caping Gunung. Salam saking Jerman. Oh, Saka Jerman luar negeri ya. Caping Gunung wis diaturke mau no. Ya. Oh, nggih saking keluarga Mas Bunda Arya mau kirim buat Bu Prastiwi bisa kasih rekening. Oh iya. Ya, piro iki arep maringi ora ngerti. Lho kok malah dikai rekeningku, aja. Ku ndak Prastiwi cangkeme saya elek. Aja ndak dicatut. Ya iki tak jagani khusus Prastiwi lho iki aku padha. Oh, wis. Wis iki ngundang-undang aku wis kebangetan lho iki. Cengangesan. Graji sirahmu. Kene. Wah, Kene-kene nek dikai kene. Nek ora dikai muni cetil. Kok galak banget to? Ayo ben kowe ora galak tuman nek. Ya kene tak sium. Ma. Apa? Anggepe kaya iya. oh kowe ngambung awal kowe ketemplekan tas kresek. Ya, delok. Oh, lumayan to. Ngapa kowe mecucu apa? Wis Liwunge wong pira? entuk saka Pak Duko, entuk saka nganu kok iso mecucu ora. Lah Ibu ya olah lho. Kowe masuk akeh to ya. Samplo. Heeh, mbok aja. Apa ta Bu? Njaluk nih. Weh. Ora kok ngono kuwi. Contoke aku lho. Ora oleh anteng kok aku. Ning piye rasane piye gemreget ngono ora? Ya ora aku jagake tok nak. Sampluk. Sapa arep nyaplok aku? Ora. Tak kempet lho weh. Wes. Kepet gumah kowe. Wes. Piye? Pilih kono wae ini kempet. Para penyanyi-penyanyi berdua ini sudah larut malam. Terus? Jangan membicarakan seperti itu. Lah kenapa? Kasihan Mas Sehono. Hah? Pengen ya? Enggak. Pilih Iya. di jalan. Milih cilik apa gede? Wes ora wes. Ora. Mbak ya ngono. Piye, ora tantang ya ora wani sih ngono. Piye? Kowe nek arep cepet mutar milih Prastiwi. Terus nek saya entek awake, Ya milih. Ya tetep milih Prastiwi aja pilih Tatin. yo. Lah apa? Wah, wis. Oh, ya pancen biyen seneng kowe tenan. Oh, kandhani kok ketingi ngono Ah, kuwi lho. aja, weh. Iki jebelane iki ya ngono kuwi aku kok. Karo aku kok cemburu. Lah. Karang jago-jago aku ya. Kene, kene sing 90 bali kene. Hah? Nah, aku tetep tak balik ke aku wong ra tipes kok. Wah, ya. Nek. Aku Ngece aku ya bali. kok. Bali, Mas. Iki genepi 100, Mas. Kurang 10 ya. Yo tambahi 50. Jagelan kok ndremis. Aku ki ora njaluk. Lah ngapa? Kemis. Diwenehi. Wong sing ngenehi kelas kok kowe ora ikhlas. 100 meneh, Mas. Lho. Kok 100 mele wis entek mingkari kuwi kok ya. Oke, matur nuwun. Kuwi jane jatahe Tatin tak keke kowe. Ih, urik to nek aku dikeke wong Ya jatahku. ora apa-apa, aku karo kowe iki rak wis keluarga to. Keluarga, aku wis diukeh keluarga. Tegese warga laras ngono. Ora perkara kula warga wong Tatin wis entuk akeh ya kancane diomani ora malah. Iya. Monggo. Liwong ya diaturake monggo berdua ya Mbak Prastiwi karo Mbak Tatin ya Dibawani. oh ya Oh, perintah. Wani pira? Liwung di lor di kidul. kaentrong Wontrong to. Terus Kaya bayar akon-akon. wah engko tak bayar wah. ya Aku saiki wis pegawe. waduh pegawai ngendi Hah? Sing ngongkon, Mas. oh ming utusan toh Utusan. ya monggo ya
Lah rasane piye nek jane ya padha wae. Sing ngendang ya kurang ajar, sing nggo dolanan ya senenge ra jamak-jamak. Sing gelem nganggo dolanan ya ming kuwi. Aku iki nek rumangsa nggo dolanan lah mbok kowe iki wis tuwa lho, 50 munggah. Ben aku gelem kok. Oh ya wis. Penak kok dolanane kene. Ah ya. Maju kene. Tak keplak. Wis. Ya, karepmu ya. Tadi nek musuh Prastiwi wis kalah sama. Nah, aku ra iso kaya ibu ra iso. Rawani kemetak. Paitane siji. Apa? Ora duwe isin. Wis kuwi. Lah aku duwe lho, Bu. Aku ora ben. Dalange ra duwe isin kok ya. Dadi cocok lah. Wis parah nek iki. Piye to? Heh? Piye? Aja wani-wani. Padahal mau ki sing tak takoki pertama kowe lho. Ngopo? Begitu dikabari anu mobil sinden ditabrak saking mburi, Pak. Lho, Prastiwi piye Prastiwi ya ngono. Ono Prastiwi mboten napa-napa. Aduh kok ora apa-apa ya kok. Mesake. Mangkor kena gelungane to. Oh, dadi dekok keneke. Apane? Oh, dasare ya. Ya, mangga. Ya. Sabda Aku iso mbole joget ki alon-alon nek tangane ucul kae sing suwat-suwit lho. Ngempeng banget e. Ngene nduk. Kok nek iki potong. yo saking semangate kok ya. Elo. Hah? Ya. Ngopo? Ora ya wis. Ora gemarmu ya wong edan-edan ngono. Aja kok kowe Tina, kae sing juru kunci jaratan kuncane wedi musuh Prastiwi. Iya. Di ngopo nek ora. Ya, mangga. Apik tenan. Ya perlu belajar joget India karo Mas Sehono. Iya. Gentang-tang direntang gentang-tang. Ya piye? Diajari sih. Siap. Urung. Kowe sithik sing joget. India ana sing cendhek kok. Apa? Sing cendhek. Ya kuwi India ra dadi ngono ae. Ayo. Ya. Na dentang. Delok iki lho. Wong lanange luwes kaya ngono kok. Ayo Prastiwi jajal. Ora dibaleni wis luput kok ya. Ah mau sing muni klothok-klothok apa? Hah? Nek klothok-klothok. Sing klothok-klothok.
Kuwi sangune. Ya. Dananana. Detok. Dutak tak dutak. Ya. Ya. Sabda Pandita Ratu. Ah. Wedian. Dian. Wong Dian. Iki nek nganti Tatin kalah le ngebor. Malah dene luwih enom, ya. Iki mau ora duwe aku duwe lho. Ora apa-apa. Apa ya? Ngebor kok lho. Ngebor. Kowe iki pisan-pisan ngebor aja mung dibur wae. Aku ora iso Bu yakin. Ora iso kaya ngono wae. Pancen cangkeme Prastiwi iki. Apa? Ora apa-apa. Wis ra apa-apa. Wis kayak ngebor. Iya. Rasa ngebor ya. Hah? Heeh, tak nek ya tak mati tenan nek. Nek sing aku mbok aja sing ngono kuwi ganti gerakane aja. Kok ora kowe urut-urutan kok. Kowe urut-urutane. Ya dadak ngobar napa? Lah sing ngebor mau Prastiwi kok uduse ana kok. Kudu aku. Nek nyalake Prastiwi. Apa jaluk tabur? Wah. Yo. Ketularan aku. Aku ki wong lurus e. Ya wis tin langsung mlumah wae. Lah piye? Mlumah karo joget lho. Cangkeme elek. Yo. Wala-wala ki. Nana duntak. Ayo. Mendak. Ele mendak piye nek ngono ki? Lah kan ora ngene. Aku Lah, pengen ngene. Ya kowe ngono terus mendak wis dadi Ya ngebor. ora iso. Iso. Ora. Piye Iso. tak tadai apa piye? Kowe iki iso tenan apa piye? Ndak nek wedi Ya geblak. tadano cepet. Ra apa-apa ditadahi njuk nguyuh. Ya kan tujuan iki. Ben mesing ben. Mas. Sesuk ditokke gara-gara wae. Dadi wis do ngantuk lho. Mbok wis ben go genep-genep. Heeh, nggo pepak-pepak. Ora apa-apa kok ya. Sapa sing lambene ngungkuli kendele Prastiwi ora. Wis ora. Iya, ku pancen wong urip ki nganu kok tudungane Mbah Dukun biyen apa-apa duwe sing ra duwe ming isin ngono dadi saiki bocah ya wis dadi Laire bareng Catet tok mbiyen lho. Lakber. ayo Ayo. Sabtu Wes ta? belum medun kok. Aku rasa nggo medun lah. Oh ya, ya wis ora gelem ora usah dipaksa. Ya. Oke, udah. Wis saiklase, heeh. Yo, Sabtu ayo. Mendak, Ye. mendak. Ah, iki. Yo. Yo. Medun. Sumpah ra ngatasi. Monggo sami nderek priatos. Dalamnya tanggung jawab nih. Oh. Apa Sena? Kaki ndongake gek jangdo mari. Aku ora tanggung jawab. Halo. Amin. Nggih. Syukur pet-petan kok kowe. Ora, Oh iya weh. sih kuat aku. Padake. Oh, nderek donganipun sedaya mawon nggih. Oh, ndalek anak kok. Ya, Apa ditekke. Ditekke. Ya. Ana. Sabda
digawe semen kok mi. Ya para. Bar kuwi engko. Oh, ora apa-apa wis bali gawe. Pun nggih. Nggih. Wah, Meneng wae. nek disangoni le pamit. Pun nggih. Nek ra dikai dhewe wis ya no, wis ya. Ya wis ora apa-apa. Karang ya piyai sepuh. Ya, matur suwun Mas Yono. Ya, kita neruske cerita mengko ndak mandeg dalan. Ya, ayo mak tak derekke. Ayo nggih. Tan samar pamaring sukma. Sinukmaya winaya ing sepe sumimpen telenging kalbu. Ambukaning warana tarlen saking liyep layaping ngaluyup pindha pesating sumbena sumusuping rasa jati tan kawusa manjempun gupit sanggar sangarup Nono gandoko campur alikon semanten nata Mandura Prabu Baladewa medal wonten ing alun-alun negari Ndorowati. Baladewa Narpati tuwin ares swara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon marang Dyabanon Cinawi wah gugu karepe dhewe parusmaning jajalanan. Wah, dalah niat apik durung karuwan tinampa apik dening Yayi Prabu Kresna. Malah didakwa aku ngegawe geger negara ing Ndorowati. Begawan terus aku rawane ora mundur. Nata Mandura tanti ana legane atiku. Panalingan rumajaring ratri linenggak jangganira kapisanan aneng prang Bratayuda Kakang Mrembandurna enten apa kok sampeyan kok medal saking negari Ndorowati sajak gugup kaya wong keweden. Nuwun sewu Kakang Mrembandurna enten apa? Lole kenthos walu gembol manyar-manyar. Duk neng dungkul wana dadi alas dadi wana. Nuwun sewu, Dik. Panci kula ingkang nglempaken para sapa Kurawa ingkang kapandikan Adipati Harya Sengkuni. Nggih. Gugup ati kula. Enten apa Kakang Mrembandurna? Ngen kula nyuwun priksa anak Prabu Ndorowati diwangsuli
dening anak Prabu Baladewa ing negari Mandura. Sebabe kok nganti iso diwangsuli anak Prabu Mandura. Sejake kula pancen meksa, niat kula pancen jiat karo anak Prabu Ndrawati supaya nuduhaken tembuti dununge Lesmana Mandrakumara. Merga kula duwe penemu yen Nata Ndrawati niku ngerti sarana inggih menika pusaka kaca paesan. Iso ditonton lan iso mangerteni menyang Lesmana Mandrakumara. Ning tinemune Sinuwun Ndrawati mboten paring dawuh. Wekasan kula rada sengol lek kula nyuwara. Lah niku sing marai kaya ngoten niku. Sing marai kanane mboten sae sampeyan ning ngendika sengol. Dadi murkane anak Prabu Mandura. Nggih, kula ditundung saka Kedaton Negara Ndrawati. Terus sampeyan nglumuke para sata Kurawa. Mboten sawedi kangelan. Dina niki negara Ndrawati dibiyuki Batang Sayuta. Nek anak Prabu Ndrawati ora kersa nedahaken wonten pundi dunungipun Lesmana Mandrakumara putu kula, digawe dipeksa supaya dijiat supaya ngerti santo blakane menyang tidure Lesmana Mandrakumara. Oh nggih. Napa niki mengke anak-anak kula Kurawa kedah perang utawa nandhingi kridhanipun tiang-tiang Ndrawati? Mestine ngoten. Nadyan sing nesu nika Prabu Baladewa, ning biasane sing maju setyaki kalih Udawa, kalih prajurit-prajurit Ndrawati. Disingkirke. Mengko nek sing maju kira-kira dudu senyaki kalih dudu Udawa. Sing maju mbanda kalani kula dhewe sing ajeng mapakake. Oh nggih, ngestaken dawuh. Kartomarmo wonten timbalan, Surtayu wonten timbalan. Gepuk perang negara Ndrawati. Yen Nata Ndrawati ora gelem blakake menyang dilenggahing putuku Lesmana Mandrakumara, nyuwun pamit tambeng westu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih. Keperanggul munggu ngayuda kewabawatnya bentar bawatnya bentar kewabangnya munggu ngalogo wah kuku karpe dewe Kartomarmo inggih kok ora Bu. Dampyak lakoning para sata Kurawa ngener ana negara Ndrawati. Monggo aku mau lagi wae ndukane karo Bapak Penemban Durna. Ingkang semune meksa karo Yai Prabu Ndrawati supaya mblakake menyang tidurung Lesmana Mandrakumara. Monggo Yai Prabu Ndrawati nedeng susah merga putrane ya kuwi anakku Samba lunga saka negara Ndrawati saka ing Paranggaruda. Lah kok Penemban Durna meksa karo Yai Prabu Ndrawati supaya mblakake menyang dilungguhing Lesmana Mandrakumara. Nganti aku wani karo paman Penemban Durna. Kowe ndene arep ngopo kowe? Inggih. Inggih piye? Inggih dipun dawuhi dening Bapak Penemban Durna. Didhawuhi ngopo? Inggih dipun dawuhi supados sowan dhateng negari Ndrawati. Kosek, wis cetha kowe mapane negara Ndrawati kok dadak kowe matur sowan negara Ndrawati. Niatmu apa? Inggih. Anu kok ora Bu. Niat kula anune sapa? Anu piye? Iya, niat kula jatosipun dipun dawuhi dening Bapak Penemban Durna supados sak mangke meksa dhateng Koko Prabu Ndrawati nedahaken wonten pundi lenggahipun
Iki pun anggir Lesmana Mandra Kumara. Tegese kowe bakal ngraman negara ing Ndrawati. Kowe bakal gawe geger negara Ndrawati, yo. Sarana kowe meksa Yai Prabu Ndrawati, ngono apa piye? Nyuwun pangapunten. Sekawit Bapak Panembandura paring dawuh kalian kula, bilih kula kedah mapakaken Senopati Ndrawati kedah ngasuraken Senopati Ndrawati. Menawi kepengin pinanggih kalian anak kula Lesmana Mandra Kumara, Setyaki Udawa rene kene. Sing duwe kewajiban nuturake Kurawa Baladewa. Ayo. Kowe saiki tanding karo aku dicoba. Sasuwene urip ana negara Ngastina bareng Puswita marang Yai Prabu Duryudana. Aku durung tau tate mungsuh para Sata Kurawa. Dijajal kene ayo Gage. Kowe apa aku sing tekaning pati? Waduh, mboten gadah niat pantun kaliyan Paduka Kanjeng Koko Prabu. Piye? Mboten gadah niat pantun kaliyan panjenengan Paduka Kanjeng Koko Prabu. Nek ora wani bali. Nanging mlayu wangsul kula dipun dukani Bapak Panembanduna. Abot endi Durna karo Baladewa? Nggih, nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapura piye? Abot endi wangsulan? Nggih, awrat Panembanduna tegese wani karo Baladewa kowe. Yo, rubut terlegane aku. Wah! Ono kuwi ora mikut kewaton. Ora ngakon mati dereng aku diajal. Wani karo Baladewa. Lan awak gelareng jagat dan mengulan kowe. Gage, ngene iki rak ringkes. Ora usah dadak dolanan tumbak gundule atos ayo. Kowe apa aku sing tekaning pati? Koko Prabu estunipun. Kowe ora minggat kemacang kowe kula. Ojo mati. Mandek. Durma Gati. Nggih. Koko Prabu. Yo. Aku kadangmu tuwa Mandura. Wah, dapusi aku. Dalene sing maju sing Caki Udawa jebul iki Koko Prabu Baladewa. Ngopo kowe? Mboten napa-napa ajeng balik. Lho. Balik piye? Ngerti panjenengan ingkang majengan Pak Baratan mbok modal nek kula wani nek ora wani bali. Siap. Bali aja wani karo Baladewa. Oke. Nek perlu kowe saiki aku tak takon karo kowe. Nggih. Kowe karo Baladewa ki nganggep apa? Kadang Wledha. Kakang kula, Kang Mas Prabu Baladewa. Bagus. Saiki aku tak takon karo kowe. Kowe iki kadang Nalindra. Nggih. Kowe kadang Yai Prabu Duryudana. Leles. Kowe pernah apa? Adine tegese pangkatmu Pengiran Pati. Pengiran Pati ki pangkat sing dhuwur ning kraton. Nggih. Saiki aku tak takon karo kowe. Jujur. Lesmana Mandra Kumara lunga. Kok Begawan Durna dadak takon ning negara Ndrawati ki rak wong golek-golek kok. Bener. Kula jane pun ngelikke ampun cuman pleco teng negara Ndrawati ning ngeyel dolnane ngeyel. Dolnane ngeyel. Kurawa nganti jotos iki rak mergo pakardine sing sak isore dalamaan. Papan tentrem gawe geger, papan rukun gawe rame mergo saka pokal gawe ning para Sata Kurawa. Leles. Nek kaya ngono iki sing bener sapa? Panjenengan Koko Prabu Baladewa. Sing salah Kulawa. Kulawa gelem bali apa ora? Pulun. Kon bali kabeh. Siap. Durna sekuni kon bali. Nek ora gelem bali wajibe diotosi, mangkat. Nun. Mangkato. Aduh, kula wau matur napa? Nek sekuni Durna ora gelem bali wajibe diotosi, mangkat. Maksude Durna karo Sengkuni iki nek ora gelem bali jotosana. Kula. Nek nesu
Omong sing ngakon Baladewa. Siap. Man Bali sing ngakon sapa? Sing ngakon Koko Prabu Baladewa. Lho ra kok malang krik ning ngarepe pamanmu iki ngopo? Sampeyan kan Bali. Ming jawabane dua saja. Apa? Gelem apa ora? Nek gelem Bali penak awake, ora gelem kula minangka wakiling Koko Prabu Baladewa kon jotosi sampeyan. Dur kowe iki ora edan. Aku makmu cilik mangane kula dijotosi Koko Prabu nuwun ngapunten nek sampeyan ora gelem bali kepeksa kula ceng ngajal sampeyan. Kok edan ya. Bapak Dono kundul. Lho. Bali piye? Iki goleki anakmu Lesmana Mandrakumara. Anak Prabu Darawati kudu gelem nutake menyang Durna Lesmana Mandrakumara. Kok kon bali karepe piye? Pulang apa tidak? Nek bali penak awakmu lah gelem bali nun ngapunten kula kepeksa wani karo sampeyan. Durmagati. Aku mbahmu. Aku kuwi bapak gurumu, aku gurumu saka 5. Aku wong tuamu kok karwani karo bengan turun jemen kuwalat sing ngomong copo.